Oh iya, ki sinten? Oh, Sinom Parijata. Oh iya, sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Ayo Tin, ya Sinom Parijata. Rasa wedi wong iki yo lagi meteng. Weh? Lah kok kabeh-kabeh? Iki nenole meteng sing mlentrung nggon punuk. Piye arep nyekel ora? Nyekel ora? Rasa dicekel engko nek wis surup ora mulih tak cekele. Oh kaya pitik. Iya. Iya. Wah, wah. Weh, monggo. Oh. Oh, Mas Suryo SRM. Nggih. Saking Sakdilen Terminal Burangan. Oh. Monggo, Mbak. Nggih. Tapi sing nyanyi nyuwun niku Mbak Elisa. Oh, Mbak Elisa nggih. Mangke gampun. Lagune napa, Pak? Oh, lagune Kartoyono. Wis tuwa kupinge semper. Lah napa ta? Kartoyono dengkulmu mlocot. Kartonyono. Napa Kertosana. Oh. Kartonyono sih ya. Sing ler niku nggih Kartoyono niku kok. Ning niku pakai keyboard. Ning kuwi sok ning Kartosana. Ha iya ya. Monggo urusane sing do nampa dhuwit aku ora melu-melu. Ya, wis Urusan ngeri. apa duit tuh? Ha iya. Mengke gampil. Heeh. Anggere ono bis rak ya tekan kono. Ya. Mengke pun gantos menapa apa kita. Lah iya, saiki Sinom Parijata dhisik, Mbak Tatin. Wau Sinom Sesideman kalih napa tunggale wau? Apa? Wonten 3 to? Ana Sinom Parijata, terus Sesideman. Ya. Terus gelenikan. Warna-warna pokoke nganti akeh banget temumpuk iki. Ya. Wis tok nyanyekke kowe tok wis apa-apa kuat. Oh, Sesideman. Saka sapa? Saka Mayangkara. Oh, Anoman iki. Anoman. Nggih ajeng napa? Oh, Anoman kok ireng. Endi? Oh, Anoman obong, heeh, bener. Wah, bener. Ning kalih Simbah. Heeh, karo Simbah. Nek sisiose napa? Lho kok Mbah sapa to? Lah ya sakarepmu arep Sesideman po arep Sinom Parijata sakarepmu sing njaluk kowe akeh banget iki. Oh, kabeh njaluk kowe. Jenengan njaluk napa, Mbak? Kembang rawe ya Tatin. Tatin. Nek jenengan njaluk apa? Sak omane. Wis ra omane, wis entek-entekan. Mosok semono ora oman. Gitu aneh kuwi. Sithik wae. Ya nyanyuwil. Lah apa to? Kok nganggo nyuwir kaya gula Jawa. Nggih menika Sesideman enten kalih to, Pak. Iya. Sesideman nggih. Nek ajeng Sinom nggih. Ngap Mburi ya jembar sire. Dekno kok muni rauman. Aku mburi arep apa? Arep apa mburi? Pun sak kersane. Ya penting ke kelas. arep apa? Arep. Ya ora nolak aku. Ya mengko ya. Mengko. Ayo apa saiki ora. Teneh left. Apa wi? Left. Left. Heeh. Lah nek saiki oh. Siaran langsung. Iya. Langsung jaya kaya bis. Iya. Arep apa Sinom Sesideman terserah. Nggih. Rasa digoceki to, kok ket mau. Nah, benake to, Mbah, iki ucul iki lho, benakno. Ayo. Wong di ngonokke kok. Aku kon nyonggok penitine gegeden. Hah? Lah, iki ora gegeden ya. Heeh. Cepet benake nya. Wah, lah ya kaya ngono. Nya. Ayo. Jare mau pilih buri. Wis ngono. Kok men gemermeng ki apa? Kaya suwe-suwe luput ya. Apa? Kayak apa? Luput piye? Kok luput piye? Lah saiki bruwet-bruwet kaya terus ngantuk kayak aku. Nang burine iki ono semringah to. Wis kok. Saya ngantuk wis takono ta madhep rene wae to. Ah,
ngene rak ketok semringah. Ngapa umi-umi wae lho? Kok umi-umi? Andonga kok. Ndongane piye? Ben oleh kowe. Waduh gayane aku nek oleh Tatin tenan kaya lombok temumpang tahu. Wah. Lah, lomboke sapa? Kae Aku. Lah iki lomboke bosok iki. Weh, nek dipepe mas saya pedes. Lombok bosok to edan kok. Lah wong wis ra ono lho. Iya. Nyelat suwe ya ayu bocah iki. Oke biyen nek kowe kok ya. Kowe biyen ora? Oh apa? Biyen kelamu Kok kowe ngerti cilik-cilikane apa? Cilik-cilikane ngerti. Oh. Sok dolanan ning mburiku kae urang nganggo apa-apa kae. Ora nganggo apa piye? Ya cah cilik to. Terus tak cawe ngono terus tak kei sandangane bojoku. Kok kegeden. Oh cah cilik kok ya. Ayo, Nduk. Saiki piye nek ra nganggo ya? Iki bengi-bengi rasa ngomongke koyong. Lah ngapa lho? Kuwi menimbulkan efek yang menyedihkan. Bukannya kamu suka? Menyedihkan ki mergo kowe ra iso apa-apa kuwi. Mboten ngoten, Mas. Mboten ngoten. Ragate. Ambedina njaluk pupur wae. Apa goleke mil wae gak kandel. Mil. Ora ngerti. Mil ki semen putih kae mil. Putih. Apik to? Koneh kaya Anoman. Kaya Anoman. Aku yo kethek yo. Nek kethek apa duwe buntut? Duwe. Lah ndi? Ndi? Ora nek. Ora. Tak delikke. Ndak donggo dolanan cah cilik-cilik. Kaya buntute iki apik-apik to. Buntut kethek. Ah iya. Kok cah cilike nganti seneng kaya apik-apik to. Lah nek cah cilik iki buntute wis poleng-poleng kok. Bocah cilik iki mesti buntut apa kutuk? Kok kutuk? Kok kutuk to, Mas? Wong sisike wis ra eneng kok kutuk. Ketake ana sisike lho. Aku kulino weruh iwak wong aku yo melu golek wedi kok. Nek golek wedi teneh cilik. Cilik. Aku delo-delo mentas kok. Lek neng banyu ora suwe kok ya. Lah iya to. Nek angin duduk piye? Nek angin berdiri wae lumayan. Duduk kaya sarung. Ora cilik ya. Ora cilik. Ora. Sok mentas. Mentas. Sing ana nek jak omong ngono iki bingung. Iya. Bingung Mas aku. Iya. Sakjane dalam lubuk hatiku. Heeh. Ki yo seneng. Heeh. Seneng karo? Karo sapa sing tak depi. Ning Ning apa? Sing wedi dhewe siji aku. Sendi? Kae. Kur ngemil kacang bae. Ayo engko suwe-suwe rak beker. Weh. Nek rombongan Anoman. Iya, Mbak. Ayo, Tatin. Wiwitane anderek sang pekek. Ngapa mantuk-mantuk? Anderek sapa ku, Mas? Sang pekek. Ah ya aku pekek kok. Pekek apa pekok? Pekek merdeka. Ya padha kendire ngono ya. Bagus kok ngajeng ngene. Aku mbayangke bagus ngono lho. Nek lewe bagus ora. Ning nyenengke. Nyebai kuwi. Ayo nek nyebai iki suwe-suwe nyenengke. Apa? Mah lali to. Lah diijen-ijen lho. Lah ukur ngijen wae kok ora oleh. Wong ngijen ki sengara weruh kabeh mesti sithik. Ning bener. Sengara. Aming dinjene kok ora entuk. Wong sengara weruh kabeh. Ha iya to. Ayo mbok rasa nginjen no aku gelem kok. Ha iki. Sudah mulai detik-detik ada harapan
aku bakal saya melarat. Gini ra sembodo. Nek pengen ngindeki ya sembodo. Oh, sembodo. Ya aja melarat. Heh? Bawa iki aku seneng iki mesti saya ra krungu. Hah, napa, Pak? Iya. Ya tok nggo kaya kowe apa nek ngladeni batin. Saiki wong wedok kaya kowe iki bedhak ora gelem murah. Ora gelem murah. Benges ora gelem murah. Sing jeneng idepe saiki golek sing kriting. Ha iya tok. Hidup kok keriting. Lah men iso cedhit. Heeh. Iso nridil. Ora mung trimo sak rambut-rambute. Maksudnya piye? Ora mung trimo rambut hidup biasa saiki wong wedok iki. Deloken iki sing ayu Orisa iki nganggo rambut idep iki ora plurus ning rada ngriting sithik. Mula kok ana sing mlengkung ngono bareng, Mas. Ora mlengkung lho, saiki rada ngene. Oh. Ngene piye ta? Rada ngene lho, mlungker-mlungker lho. Monggo kuwi goleke angel rambut kaya ngono kuwi. Lah ya lek golek ngendi kuwi? Embos ana kuwi duwe ora takonono. Kowe duwe rambut. Kepengin aku duwe. Mbak aku njaluk. Anggonku ki rung dipasang wen ridil. Maksudnya Ha saiki sanggul wae cemara njaluk sakwite. Lah kepiye? sawite tenan. Gede banget. Cirahe piye? Ayo sirahe ya semono kuwi kok. Terus gitu. Kang olah budaya. Neno. Sawan menyang kutha gedhe. Ya kene. Kene. Jenenge Najeng Mampo. Ora apa-apa nek buah kok ya. Kok ngarani buah? Nek sego ra ento, nek buah ra apa. Wes aku tak terima loro sing bunder-bunder kuwi. Endi? Wi. Iki apa? Lho kok papat? Sik to. Kowe kurang ajar kowe. Kok sik to. Ora kok sike, mau muni loro bareng dijunjung tiwi kok muni papat. Mergane ling junjung wong loro. Ora. Ra jeruke loro edeng. Ora wae ora. Apa yuk? Ora apa ya? Ora. Jeruke. Weh. Bendera terus kayung-yung Neno selendang kuning kang saking ukir suara kurang permana ning wasis ngung angung rum marang bendara. Ngapain kok kelumat-kelamat? Lah kowe ngetke ya dadi aku weruh dadi ngetke to. Kok kelumat-kelamat? Apa enten ngelak. Mbok mimik sik lho. Engko kae putih. Lah karepe pengine apa? Kopi. Oh. Kopi. Kopi engko pahit. Weh dicampur. Campur apa? Campur apa? Indomelek. Kuwi untuk kesehatan, Mas. Iya. Wong kuwi loro kuwi jane ora apik nek dicampur. Lho kudune. Lho, apa kopi iki marahi melek kok. Lah terus Nek Indomelek marahi apa? loro. Ora apik to. Oh ya dadi ra kompak ya. Ah iya, kudune dombe dhewe-dhewe.
Wah iya. Kowe ngombe sing apa? Aku toh. Aku pengen melek ya kopi bae. Waduh lah aku le tok repot aku. Lah piye? Aku kan tidak sadar nanti. Lah kok iso? Iya. Kok sik kok ora sadari ngopo? Aku tidur Mergane ngombe apa? Endomelek. Kok bahasane Indomel? Anek arep ora turu mang. Gantian wae. Apa? Aku sing kopi. Wis supaya ora turu, Indomel iki ya iso ora marai ra turu. Piye, Mas? Ngletak kalenge. Piye? Ayo. Mripate kok muni ngletak kalenge kok tekan ngendi ayo? Anjen kaleng kok teng gledhek. Kowe kudu Kok sik Lah endi lho? ora weruh kok. Ono kok. lho kowe rek kemana aku umpama ngletak kaleng. Heeh. Ha iki ya umpama kaleng teng gledhek ki ora apik. Kudu ditempatke ning bak sampah. Kebersihan. Ngono lho. Iya, lah endi kalenge ra ono. Kok ngemat-ngemat kene ngopo? Wis ganti bathok weh. Ganti bathok. Nggih. Mboten saru lho man iki. Ora kok bathok niku wong sing bathok. kambil. Bathoke emang kurep ra? Ha iki. Lah ngopo lah aku tekon. Apa? Aki piye kudu tak jelaske. Ini dia. Yang bikin hidupku semakin semangat. Aku mung perkara bathok mengkurep kok semangat. Kan wis ora iso nggo ngemis nek kurep. Bathoke sapa sing mengkurep? Bathoke sapa ti? Lah apa? Aku wae. Kok ngaku lho? Enggak usah ditutup-tutupi. Tutupi. Saya Bathok siapa kah itu? saya nggak punya bathok. Aku tiwas mempeng lemu bayangke. Mempenge kecilik. Bayangannya nggak boleh gitu ya. Betul itu. Jangan nakal. Sudah tua jangan nakal ya. Enggak, cuma rewel aja. Iya. Napa Etim? Musuh iki ana terus ya jawab. Ayo, nah cah pinter kok. Kok suwe-suwe kaya mbrebes mili to kowe? Lah guyu terus ki lho maneh. Oh, aja disengkake. Sengak kene. Iki kemarau. Nek rendeng ra apa-apa gek banjir, ada. Terus. Apa maksudnya? Ora iso wong kono ya ora edong wong aku ya kur ngawur kok. Bre Mas, wis 20.000 urung. Weh, Wis 20.000 urung. 20.000. apa nih? Streamingnya kuwi. Urung kok ya. kabari kok tahu. Agak 24. Pira? 22.000. 22.000. Iya. Engko tak tambahane. Duwe apa? Duwe tak ciduke nganggo bathok. Angung remarang bendara. Oh, saiki wis mulai lukir lho Tin iki lho. Napa? Ana BAS kok Pak Tumiono. Pak Tumiono. Nggih. Kae sing duweni joglo ning Klaten. Oh, Sa Asia Tenggara kae nyuwun gending rujak jeruk sinden Mbak Tatin. Oh iya. Lah kok apa-apa transfer teng rekeninge Pak Seno. Yes. Aku nek ndono terus. Lah yang kok tak jukuke terus tak keke kowe. Ama wingi dicatet e. Tidak boleh begitu. Itu namanya seudon. Curiga. Curiga kamu. Ini kenyataan. Kenyataan gimana wong saya yang nggak dikasih kok. Lah wong kowe ora ana tulisane kok. Ah, iki mergo tulisan sing ngono ki Tin. Mambengi oleh 2 juta. 2 juta. Tekan nggon aku ming 500. Lho, Kuwi dalange. lho, dalan lho Tin, kuwi le ngaspal wae kuwi larang lho. Loh, apa dalane kok le ketok? Iya. Ah. Dalan le ngaspal larang do didak-idak nggo liwat ban. Berarti aku kur ora kolong apa-apa. karo tengah wae kok muring. Ya, aku berarti harus menerima. Ikhlas. Ikhlas. Yang penting Wong kowe ora urung tak wehi ya ora iso ling gunake. Pak Tumiono iki nek nyawer transfer ki dolar. dolan. Nggih. Ora dong asine dolar ki. Takon kae sing ngerti. Le ngijolke wae bingung. Ah bingung. Lah piye to carane
piye? Heh? Carane ngijolke piye? Ayo neng kon luar kuwi kok. Luar ngendi? Kuwi lho cenger-cenger kuwi lho. Meni cenger. Wah. Men Tulisane ngono kuwi. Kalau ayo dunake cengermu kuwi. Pancen iki ya gawat ya. Bojone melu ora? melu kae. Rupane kotuwek kae. Wah. Ha iki kudune bojone iki ra nesu to. Ha mangguyu. Donake cuwek. Tuwek kok Tuwek. Tuweke sak jijik-jijike wong e. Halo, Bro. Teman duetku. Bisa 25.000 ya kita tadi malam ya. Ya, jos. Sok 50, Cuk. Ya. Ya, karo diteruske. Dia sulis yo pijer. Nggih. Ngapa? Sinden kuwi saya suwe saya parah. Mbuh sing do dipikir ki apa? Gubuk asmara do ora apal. Lali janjine mesti dadak mengo. Apa? Ah. Mongko ning gubuk ki cetha kok ora iso iki kepiye. Ayo kuwi. Ngapa nang gubuk? Ngeyup. Oh ngiyup. Abar matune. Ning sawah kuwi lho, Mas. Dia Sulistyo pijer ngincangake alis. Rene diwaca, ndak Napa? terus aku nyatut duitmu. Wis aku tak rasa melu maca ora rung ya ora oman kowe kok. Ya, iki sing isor dhewe iki. Sor dhewe. Yo dibaca aku mek. Saking Pak Tumiyono kirim 2 juta, kagem Pak Seno 1 juta, Tatin 500.000 lan Mbak aku ora weruh iki. Mbak Ayu 500.000. Seh ana wedi sak tenggok. Lah, oh ora ono jenenge sih ono lho. Iya, Mas. Ora ono. Aku jenengmu ora ana. Ora ono iki piye, Mbak? Pancen kowe iki lelembut kok. Lah, aku mung maca ndek Pak Seno lho, berarti Ora ono. HP-ne kae sing ngapusi no. Ya ora iso kok. Oh, wis dihapus jarene. Resminya namanya. Sisan bangane. Pira kuwi? 100. Ya, lumayan. Pak Tumiyono kerep-kerep nggih. Ah, denger aku mau sanggulan gelungan. Ala kowe sanggulan terus rupamu kaya apa wis Weh. Apik Nek sanggulan kaya bojone bokir kae lho. Kamu tak sihir dadi ayam ngono. nek sanggulan kudu dikerok kuwi brengose. Sesuk tak keroke no. Ben awal sanggulan wae kok esuk. Sanggulan. Wis ora sanggo apa-apa sanggulan tok wis. Sing penting sanggulan. Sanggulan. Isor ora nganggo. Nyatane sanggulan yo 500 ya kok. Tenan lek isi ora nganggo apa-apa ya. Tekate kemuli klasa. Wis pengen dikemuli klasa? Ya kayak ayu. Wis pengen, Mbah. Wis pengen dikemuli klasa. Aku nek ijen wedi. Lah karepe? Kancani dong. Pak Seno mau minta konco ini. Oh, dongkolmu melotot. Suwe-suwe sindane iki penyakit kabeh kok iki. Lah kowe iki ra ono kuwi iki ora duwe tok dhuwit sik kok meh kon kemul kloso. Dia dapat banyak sekali loh. Lah yo men kuwi bejagane Dede rezekine Dede. Kamu dapat apa, Mbah? Pasir. Ya ora apa-apa ya, Mbah, diterima-terimake. Nek iso diterisa engkel kok. Waduh. Anggo ngopo? Anggo nanggul mburi. Mburi ngendi? Nggonku cedak kali to. Ben ra banjiran. Ora wedine nggonku ra abang nek kene ireng tak oplos dadi kopi karo Indomelek. Nena sedidaman. Ya. Terus no sesideman.
Napa? Ana SMS nyusul Pripun? kagem saking Mbak Tumiono kagem 1 juta kagem Mbak Sino, Tatin 500, Mbak Ayu 500. Ngisor dhewe iki nyusul ki Sehono 500. Iya. Alhamdulillah, Mbah. Oleh. Yes. Ora sida oleh wedi. Kuwi rasan-rasan arek gelungan wi 500. Apa meneh nek gelungan? Iya, Ya. Mbah. Ndak marahi timbel. Atesun, Mas. Alhamdulillah rezeki. Seneng aja Mak ya, Mak. Muni piye? Sak penake dhewe. Diparingi sapa? Pak Limbo, Pak Limbo. Mas Seno. Saking Pak Tumio. Matur suwun Pak Tumio. Pak Tumiono. Pak Tumiono. Direktur Wijaya Karya. Allah wis ngerti. Wis ngerti gayamu ora. Lah nek biasane nek rawuh, wah, sinden iki dolar kabeh. Oh, nendak malah yo do mumet malah. Ora iso. Ana sing ngantek rasa digunakake kok. Pangan renget. Ha iya. Rasa dinehke nek anu. Meso kelingan. Piye to, Mbah? Piro, Mbah? Wah, le ngitung. Nyilih hidune Tatin, nyilih hidune Tita. Kon melet. Dinone kok duit iki lho. Kleru e. Kok ngitung duit. Diitung lho, kok biasane cok di. Tin sida seneng aku ora. Waduh, anggakmu lho. Amin ngesaki det 500 e kok. Lah piye to, Mbah? 500 ki ming dienggo sedina lho, nek aku sedina. Aku sedina wis wareg kok. Ah tak tukoke pecel lele ya soke kok. Lah kowe iki tek dienggo ragat pupur wae ora entuk. Pupure Tatin iki ya 800 900. Pupurmu kuwi. Heeh, kuwi aki pupur tok lho. Tak tukoke glepung kowe tak ilag-ilig. Weh, kuwi maling mung cukup nggo tuku bathok. Bathoke kok siji. Hah? Edian. Ya terus nah. Luwe bace. Mangga, ya. Nek suaraku elek mergo jenengan lho. Ana susulan meneh. Ora ono. Teneh tekor suwe-suwe aku. Pripun, Pak? Lho ana. Weh, halo. Apa kabar? Wah, iki sing rat kenyonono sing jenenge rejeki. Oh, kok ora nggowo apa-apa. Monggo, Mas. Nggih iki, Mas. Oh, nggowo tas. Iki saking Ngangge mic. Saking mic, Pak. Nggih. iki saking fan Sembung Batik niki Oh, ya Sembung Batik. Batik. Niki dadi mbot dereng dados rezekine jenengan. Oh, nek kula batik nu mboten Oh, seneng. mboten nggih. Senenge apa, Mbah? Seneng Bagor. aku ki senenge kain sak bathike. Oh. Seneng. Klosong nggo bancaan, Mas. Pripun iki, Pak? Tekate mantrol wis trimo kok. Pripun niku kok dudal-udang mriki. Sampeyan ampun ngregeti lho. Mangke kajenge diresiki panitiane. Oh, nggih. Niki mbok Naminipun sinten asmanipun? oh, Kok ora ana sangkan penerangin gedhe kok. Namane iki lho, Pak Panitia jenenge. Oh, panitia. Oh, nek panitia nganggo kok ngono kuwi. nggih. Niki namung nyilih. Oh, kok tulisane dhewe. Nggih. Nggih, pun. Mas Wahono nggih Mas nggih. Weh, Jenengan. nggih, nggih. Ah, Mas Wahono iki. Wahono. Isih sedulur. Tesih. Alih kula. Niki Niki saking Wahono kula Sehono. Ah, nggih. Riku Pak Seno. Emoh, aku Kula riyen kok panjenengan iki terus ya kula ya ora ndek kesempatan. Oh, nggih monggo. Oh, nggih. Monggo. Niki kula ajeng nganu kenang-kenangan Oh. Tatin. Ajeng lunga Mangke. teng pundi? Mriki men kajenge ketok niki lho, niki kan Oh, di streaming. kenang-kenangan Mangke barang. jenengan men kondang ngoten lho. Mboten kondang ning mah delok bojoku nggih. Ra apa-apa rasa mikir bojone sik. Siap. Siap kan. kok berbes mili. Ya mungkin yang mentale ra kuat, Pak. Nah, Nggih, ngoten nggih, iki. nggih. Niki Niki kangge kagem Mbak. Oh. Tadi. Nggih matur nuwun nggih, Kok Pak. gambare wong cilik wong kono gedhe iki.
Heeh, Mbah. Niki kan dek cilik niki, Pak. Oh, nggih. Niki kan dek cilik ngoten niki. Oh, Niki kalih kagem Mbak Orisa. Mbak Oli Pori. Orisa. Nggih, terus sinten meleh? Kagem Mbak Elisa. Iki sehosa kok ora ngono. Niki kang setunggal nika kagem Bapak Dalang niki. Niki welinge. Walah oleh. Lagi kula pun ngomong to, dereng rezekine jenengan. Mboten Ngoten niku mungkin rak Kula nyuwun sing cilik mawon. buat. Putih tipis. Lah. Harian rak ampun to. Niki kula gari nyarutang Niku dinis lho, Mas. Oh niku. Nggih, Pak matur suwun. Oh alah tak golek dong gedang weh. Tekate nggo jarikan kok ya rapet. Katanya kaya lemper, Mbah. Anak godhong gedang iki kaya lemper. Ah ya ora tak teruske aku nek temper. Oh nggih. Tak ngopo? Nek tak cokot kelet. Nggih menika sampun, Pak. Ampun, monggo dilajengaken kula tak Nggih. medun mawon. Matur Lah nuwun, kula nggih. niku pundi kok medun-medun. Ora tanggung jawab iki. Wis tak nek kesempatan Lah iki kula kur seneng sing papat niki kalian jenengan mboten tak seneng ae lah pripun meleh. Lah nek ra seneng sok jolke. Lah nggih. Ning aja kleru kiwa lho. Mboten tetep. Nah, menika saking Buri Kelir wis diteri kagem Pak Sih. Nah nika ampun kalih Pak. Monggo dipun tampi. Ayo, Mbah. Dikasih lho, dikasih dari belakang. Orang Delok to. dikasih itu harus Iki padha diterima. ora? Glo. Glo. Padha Mas. Kagem panjenengan. Gandeng kula niku Benjang panjenengan mlebet wonten. sesak Mas. Sesak. Anak padha ijolan ayo. Mah. Banjur mah. Patukno. Nggih. Niki Diobati. Pun monggo. Jare wis medun. Lah kok isih nunggoni. Kula ngetke jenengan lucune niku lho kok ora iso. Lucuan kok akeh to setenggok wedi. Wah, Oh niku ketua to? nggih nika ketuane niku sing nyawet niku ketuane. Nek ketua malah ampun. Nggih. Lah nggih marahi ngono. Tombok samban monggo. Wah, cetha niki kur. Jan yo ora nggawa sithik-sithik kok ngono. Blas mboten. Mboten nonton sing nyuwun. Nggih, mboten Monggo ra nonton wonten liyane sing ajeng nyawet. Wah, sampun menika. Sik penting regeng. Nggih, matur nuwun. Regeng. Nggih ta? Nggih. Kek mang medun apa ten mriki? Kula ajeng medhun anggur nonton jenengan nggih Mas Tulus. Nggih, nggih. Jan kaya nggih matur nuwun nggih Pak nggih. ya kepiye wong tas ya ora nggawa kok. Gawa lho. Wes, isine ya kok catetan tok akeh banget. Matur suwun nggih, anak-anak kula pun dadi sawer. Nek bapakne rak wis ora. Ora sangger sula wis. Mboten Mas, mboten sae. iya. Menika memberi semangat anak-anak muda. Heeh. Kudu nek wis dadi sawer terus sinau sing apik. Ya Ratin. Yes, ora. Karo. Ayo terus Ya, sik. terus sik yo. Luwe becik matenan timbang Liwat. liwat kincange alismu kekuasaan glendang atiku senadyan musling seraya cwaku aku isih
Mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwun hanjrimpo jiwa rakyatku urip ana kutha gedhe urip urip ana kutha gedhe ngendi kutha gedhe ilate dilate apik ilate apik ilate sapa? ilatmu nduk Aku ora melet-melet lho. Kok ngerti ilatku? Ora sadar kowe melet dhewe. Ya teruske. Urip ana kutha gedhe kowe tak tekoke kapok lho. Ora. Aku iki rasa tau nekke pirote asline wis perot kok. Ah perong kowe disekeng. Jejeke. Disekeng iki diapake to? Ah dicidhet. Dicidhet ya ora ngerti. Oh ya ngerti kok ya. Ya. Mau Mbak Tati. Mbak Tati.
Ya, digolekke jodoh sing sehono marai stroke. Iya. Sapa? Ayo Elisa, yo Kudune digolekke sing suwe semangat. Kok sing wis stroke. Stroke beri kene. Good night, everybody. Hello, Grandpa. Hello, how are you? How are you? Piye modar I'm fine. How about you? Can you tell me about what's your plan this day? Let's come to the statement. The $6 million man. Selesai. Yes. Kuwi kok The $6 Million Man kaya film barang. Aku ra ya Inggris to. Ayo ning kuwi judul film e. Oh. The $6 Million Man. No. Dai sini mai. Yes. Well. Grandpa Sehono, apa kabar? Baik. Kuwi nek ketemu sinden kok ngene iki kudu tata-tata. Mula saiki dagelan kuwi dituntut belajar beberapa bahasa. Lah aku bahasa apa? Nek tiba-tiba sinden iso bahasa Inggris. Bahasa Prancis ah. Jak ngomong bahasa Prancis. Vous appelez comment? Ini bedih. Apa? Ini bedih. Basa Jawa iki Prancis campur Jerman ya. Aku sok nang Jerman sih. Oh, Jerman. Sadurunge nang Prancis. Oh iya, Ceda pancen. Aku cinta padamu. Iya. I love you. Juga aku cintamu. Wow, ini. Juga cinta padamu. ini. Ya. Oh, ini bahasa ngendi? Cina, Mas. Mandarin. Oh. Pinter. Jepang. Oh, Jepang apane Jepang? Hi. Lah kok singkat banget. Oh, ngono. Ora ono Jepang kok. Mbah Sehono. Hi. Jong nek kene wong bareng aku ning Jepang kok biyen ya. Ya, aku ya hi karo kowe. Awake dhewe pas kulaanan kuwi lho, Kamboja. Sakura. Heeh, Kamboja Jepang. Kamboja Jepang. Edan Elisa iki. Piye pripun baca? Saya lincah. Lincah apane? Ya geraknya. Lah durung nari kok lincah. Lincah sing kok Bahasa Inggris. Oh iya iki. Terlalu cerewet. Ilat ya. Apa kuwi? Apa? Terlalu cerewet. Terlalu triwis aja trewet. Oh, triwis. Alias Triwis. basa Nederland. Bola. Nyanyi. Oh, yes. I'm a ganyi woman ya. Woman. Ganyi. Ya. Ya bingung deh. Wis dinglok terus wis bingung. Inggris e. Amang Inggris kok. What is your name? My name Sehono. Aku wis ngerti nek Sehono ki aku. Ayo Lah bener. ya kowe iki ditakoni jenenge what is your name? My name. Urung tekon. What's your name? My name is Sehono. Your name? My name is Elisa Ursar Alaso. Ayo, very well, thank you. Very thank you. Sik very well thank you artinya apa? Baik-baik saja, terima kasih. Oke, nek wong Inggris. Kok men diurutke kaya basa sik Jawa. Very well thank you kok baik-baik. Anak tidak apa-apa terus no what ngono. Tidak apa-apa. Tidak apa ya, no what. No what. 1 word, 10 word. Lut my road. Aku bedaan biyen. Dut rong my rong. Apa dot my dot? Apa lute ning lendut? Oh, dot my dot. Teronge nongkrong. Oh. Tegese terong ning pinggir sawah lho Mas Dadi. Lah iya. Ya ta, Sam? Iya, bener nggih. Wis mari le lara. Oh, nggih sampun. Pengestunipun Mbak Eyang nggih. Iya. Apa? Mbah Eyang. Nek mbah nek eyang. Anakku wis tuwa banget. Wis mbah eyang iyut. Ya. Ngungguli anggur ya. Orang tua ya, tiang sepuh. Menika Mbak Elisa. Mbak Elisa ya kula nika Sehono. Saking lambemu. Lembe kula. Alah. Iya. Palao. Lambe lu. Niki minangkani pamundutan. Wau niki onten nyuwune Kartonyono nagih medho janji tapi ne. Kok terus neh tas.
Iki lho, iki duwite. Nagih janji. Iya. 300. 300 tapi Dalan ki aspale larang. iya. Tapi nek ra ono gembote. Dadine ra iso. Kok iso ya apa? Apa nek lagune rasah dinyanyekke nganggo gembot? Ora apa-apa. Nganggo apa? Nganggo cangkem. Yes, aku ora. Kira-kira dolar ora cangkeme iki. Mulut nggih nggih. Kerto nyono. Biyen iki sih ana, saiki sih ana. Tapi untune ora ana. Ya ora ana tenan kok untune kok. Ora, Mas. Wis ah kuwi lagune Kerto Aku nyono. ki ora nesu. Ning upama kowe iki karo sing rande untu. Ya, priye? Lha. Carane gembot kowe mau, ora nggo kebot, getar sendiri. Oh, iso getar sendiri. Hari sira. Oh iya ya. Ih, apa yang ke aku ne? Imduru juni janitan nundrate. Amir gedeng tebu homorihe. Ai kentire. Kok tekan kentire barang ki piye? Oh, Mas Andi ana gentire ya. Apa kono ya ora ana wong kentir Mas Kiai. Ya ning basane ora kentire kok ya. Lah apa? Aku seneng realisasi. Ya termasuk Pantaran- lho. pantaran Dagelan anakku. cerdas iki. Basa Iya. apa-apa iso iki mau Iso. nyanyi India. Ya. India. Iya. Nek Indonesia sing tok senengi lagune sapa? Lho, apa-apa iso Mas? Wah. Apa-apa iso? Iso. Lagu kuno iso? Kuno iso, wis rusak wis iso kok. Wow. Saking tuane lho Mas. Oh iya. Ya ta sa. Ya iya bener. Napa contone kuno? Apa Pak beda iki, Pak? Misale kowe lagune anu sing kae malu aku malu terus piye? Pada semut merah Luar biasa. Cerdas pancen. yang merayap di dinding. Berbaris. Merayapi cicak ya dodo semut. Merayapi cicak. Cecak iki nek semut. Oh, ngrumut Mas. Nek semut. Yang menggerumut di duh ya elek ya Mas. Elek. Kok jegane ra apal dene apa-apa. Kau menatap curiga. Iya. Seakan Penuh. Wes ke badur rom to? nek mangsul iki getek ngono. Iya bener. Aku malah wong kecemplung bumbang. Blebek. Penuh aku ngono ngenai kata kunci ini loh. Iya bisa jadi. Oh iya. Oh Iya. iya. Penuh. Hah? Lanjutnya mau penuh. Oh iya. Seakan. Wis ra kuat pokok lendet-lendet. Aku kampet nguyoh iki ne. Oh iya. Kowe iki Elizabeth duet ro kowe kepoyo kok anjan. Biar tok tatur Pak. Ya peka aku ne. Ora sode. Kaya cah cilik ditatur ya. Nek dek bayi ra apa-apa. Gedene semene kok ditatur. Kene. Iya. Yen iki wau nek sing niki nyuwune gubuk asmara nek sing batik. Podang kuning ya podang kuning nggih pirang-pirang. wonten nggih. Napa podang podang kuning wae, kuning? Sa. Nggih siap. Heeh. Ki engko isih ana tatin ku isih pisan guys ki. Pisan neh, Tin. Pak Tumiono ngersake rujak jeruk mau dipinangkani wis ditampani dite. Ah, 500.000 we. Senajan jeruke kecut ra apa-apa. Ning kudu dirujak ya. Ya engko karo Ayu berdua. Heeh. Ayo ra plupuk ngono lho. Belupuki napa? Aku mau lancar. Oh lancar jelas iki tak wis tak jelas-jelaske ngomongi ya tak jelas-jelaske iki carane artikulasine godhong kaya ngene iki ne. Oh, bar gara-gara agek cakilan. Aku le nyora mako cakil. Watatidak. Ya. Nadyan wujuh Teraimu. mong peksi
maksudnya anu mendekati. Oh, tak kira dari beksine. Enggak mau cinta kok. Beksi semono wis brodol wulune. Wis ra gacor Mas nek brodol. Kok nyekukruk kae karo tilang-tilung ngono. Bapake gemujeng. Krungu brodol. Berarti ngene bapake sajake wis dilang-tilung ya. Ya ora, wis arang. Alus manis tur mrak ati neno wis menggon kula golek isi podang kuning ipo bunga hengatiku iki kok kaya bolomu kae to Pak. Boloku sapa? Bolomu sing nganggo rambut dawa kae lho. Oh sing joget-joget. Iya, sing joget-joget kae senengan deklamasi karo pas bawa karo. Ono ora iki? Ora ono. Iki pengkantine. Aku ganti kok. Rambutku ya dawa. Oh, ha endi? Ning dienggo mbahku. Oh. Nyanding bisa dadi Ombo tombo ya mangga nggih esuk awan neng omah ya